yang tau tak mas patan ke kabusanan kaya dene Brahmono anane apa istri yang tau kena mangerteni sapa kang dadi peparang sang panembah lulinipun peparangan kula pun bagas mati saking pertahanan arga belah koso wang sulipun sarwi kumbuktian soro ingkan paling magem sinten tonkan dados kekasih dan dipo lamun tambuh karo aku Narasoma kang dadi kekasih Buri Soko Praja Mandara lajeng kajenan wonten sak tengahing wana mriku badhe tumuju wonten pundi Raden pareske wae sang panembah sejatine aku ngono kaya dene wong kang kabur kahinan awit aku bibar wae oncat saka praja wonten perkawis menapa ngantos jeneng dika menika oncat saking Mandaraka yawit Kanjeng Rama kepengin aku madhep kalendra nang praja Mandaraka ananging rasane atiku aku isih cubluk cupeting nalar tuning budi cingkranging samukawis anggonku kurang duweni salah sawijining kiandel utawa kasekten kanggo mulyakake ana ing praja Mandaraka kuwi durung marem rasane atiku yen to kudu dadi nalendra ana ing praja Mandaraka sang panembah cekat cukup pripun jenganti koncat mereka badhe ngobati jaya kawijayan raten yo kaya mangkono sing tak arepake sampean ateges lunggal sedya kalan pun apa anggen kula oncat saking pertapan menika namung ngobati satriya tumasing nalendra ingkang betahaken jaya kawijayan wis ing cawata ingkang kula tampi menika kula kedah nurunaken ngilmu kasekten lan jaya kawijayan ingkang kula gadhahi marang salah setunggaling satriya wala kal tiba kabeneran sang panembah yen to apa kang dadi kekarepanmu aku kang sagah minangka putra siswa sang panembah menawi kumenat dan Raden loro sumo mbok pilih menika sampun dados mergi antawisipun Raden loro sumo kalian Bagas Mati pramila semangga toyo-toyo ngandika kula kanthi wonten ing arga belah minangka proses panipun Bagas Mati monggo monggo sang panembah monggo sekalian Thank you.
topi. Sawet loro. Kuwi cacat loro nggih.
Raden Narasoma. Raden Narasoma. Pancen pertapan iki katon dipeni lan resik mambane yo wah resik-resik lemu-lemu. Niki tau lah oleh sangat yogi. Tunggu. Iwang kening pertapan menikah sama angke pun koko bakal geladi jika nikah bakal nolak kanurakan uki bakal coyo kawin saya mengko tomongko sang panung menikah menopo putra pat ini menikah beranak ulo uco hati namung lari saking dusun di mesdine boten kados putri-putri wonten ing Mandaraka. Ya ananging ora jebes kalawan jeneng sira sang panembah anggen mesdine pun kula menika paestiyo anak kula menika mboten turun bapak ini nanging turun kalian ibu ini pun kaya mangku Raden Narasoma Raden kenapa patuko kalian mateng kula Raden kepiye Pujawati? Lirik kepiye? Sak lampahipun kula wonten kutha Raja Mandaraka. Kula lan paduka pinanggih. Lajeng kula lan paduka tetepungan Raden. Menapa paduka kalih aku ora kelingan nanging sajrone ngatiku iki kaya dene ucap Pujawati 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 dalekake aku kelingan marang jenengku Pujawati mestine wae ora kelingan tonggen Mandaraka ora akeh putri kang ayu sulistaning warna apa meneh kalungguhan iki Raden Narasoma Pranasoma iki ora seneng cecaketan lagu wanudya lagi nedeng-nedenge pengin gayuh jaya kawijayan kula cedhak atimu Raden Narasoma semoga papan kene ngemuhake kalakon bapa dadi putra seswane pun bapa. Pak, ini berkata untuk Raden. Nggak, sampai tempat. Benten kalian kalau nalik kopi nanggis pun tening saat tengah yang ngono. Dengan dikom ini. Aku ini yang kumpul. Gineo, satemah. Aku dati gagap hukum kaya mangkin ini. Apa ini yang diarani? Wong kang nandang asmara. Pak kok nyanyi nopo? Terus
pripun sampean mban? Kok kaya lelakon banget. Mboten niku kula wawon, Mbak. Rasane kula pribadi kok bilih katemben sing anggep kok menika ngrasaken saya tumampah tepih ngantos tumuju ing arga belah menika. Kamila keparengipun bapa langkung rumiyin munggah wonten ing sanggar pamujan sing ngandika ing garenggar penggalih wonten ing papan menika. Kalih anak-anak kula pun puja ati ngaten. Inggih sampun Mbak. Ujarni, salatara tinggal di sanggar pamujan. Iya kok, tak pernah pulang. Sari. Kena opo. Thank you.
Lan guyu ku lak mesti ha ha ha. Masa guyu bu bu bu. Congong manis nyaketon. Ngayomi marang jeneng sira yen to jeneng sira minangka garwaku mapan ana ing praja Pandhara kaya mulo cukup tak pendem sajroning antiku ya ananging Raden katresnan mengiku ati kalih nyawi cita setunggal kados kaya ngopo kayuhanan patuku kula badhe nampi Raden omong kuwi gampang ya anan yen to dilakoni kuwi bakal apa pon kakang iki maksih cumbluk durung bisa ngalami marang jeneng sira yai Pujawatimu sing gedhe pangapuramu ya pon kakang durung iso mundhut karo marang jeneng sira tak boyong ning praja Mandara kaya nanging tresna kula satungku dumateng pati kula legowo kula sesandingan lan patu semono aku tresno kalawan jeneng sira Yai Pujawati nanging pun kakang durung bisa durung pantes minangka dadi garwane jeneng sira minangka lanang kang kudu bisa ngayomi kang kudu bisa njejaga nanging pun kakang iki maksih kirang maksih kurang Yai Pujawati sing gedhe pangapuramu ya iku Jawa.